Ulu cenggal. Ulu cenggal lu, Bu. Aku Pak. Kowe Pakku. Iki kleru ngono ki nang Polresta lho. Ngomong sak omong kudu diatur, salah sithik bedil lho iku. Klerune apa omong sak iki bedil. Omong iki kudu sing ati-ati mergo sak omong wis iso dadekne perkara. Mula sak ngomong sing ati-ati ngene nganti kowe kleru lek ngomong pakane anjing pelacak kapok kowe. Enek kirike terus iki. Ya akeh to kok. Wilujeng dak. Aku apa kowe sih? Aku apa kowe wong ngomong-ngomongane dadak royokane nyapet to. Salah sitok meneng. Ya. Awakmu. Ah, sing sing tuwek ngarep. Wene ngarep. Wilujeng dalu bocangik Bu Limbo. Wilujeng dalu Mas Yudo. Alhamdulillah dalu punika saged menghibur sedaya warga ingkang mapan wonten ing Polresta Malang. Malang. Dalam rangka menapa mriku? Hari Bhayangkara utawa ulang tahun Bhayangkara yang ke-71. Semoga jaya sepanjang masa. Amin. Karena Polri itu adalah sahabat rakyat. Polri selalu dekat dengan rakyat. Betul. Paweh panglipur dumateng sedaya para warga dipun dongaaken mugi sedaya ingkang kepareng rawuh tansah ginanjar kawilujengan panjang umur. Amin. Kathah rejekine. Amin. Menika ingkang dipun ajab. Amin nggih. Tapi nyapa iki, Dik? Hah? Kene ndi iki? Lah nang Polresta lho genti awakmu omong, iso omong apa ora? Wah, kene kantor ta? Ya iki. Kono polisi Kota Malang ora konsisten mengenai pelantase. Lho lho, omongan sik omong ati-ati lho. Ora konsisten piye? Mbok sumpah lho bos aku ndek ngene ketilang ning kono mbak pedah motor. Lah, mestine nek ketilang ki mesti kowe duweni kesalahan karo bapak polisi. Nek ora salah ora mungkin ditilang. Tidak. Ora salah? Mboten saestu. Lah ya perkarane kok kok nganti. Aku nggawa pedah lho, Dek. Lah nyapa kok kepedah ketilang? Apamu mesti melanggar. Awak iki mesti ngarep rumah sakit iki. Lah, tenan to. Yo kene iki. Tak goleki mbuh jenenge sapa? Pak sapa? Mbuh sapa, Pak? Cek apa sapa? Pak Wasis. Duduk, duduk. Lah kula kono mau duduk kuwi wong Patri. Duduk, duduk Patri. Enek pokoke. Sapa? Uwireng ngono lho wonge pokoke. Tak goleki ra konsisten. Kulo sikile putih-putih. Ora mau ra konsisten tenan, Mas. Lah kok iso ra konsisten? Seminggu kepungkur niku kula teng tikungan mriku lho, bunderan niku lho. Iya, iya. Lah kok ditilang to, Bos? Lah kula pun beto helm. Kula niku pun mboten napa-napa jerene kok aku kok kena tilang to Dik ngono ki piye ta? Soale awakmu jerene gak konsisten aku jerene. Gak konsisten. Awakmu disomret polisi mandek. Prit no. Berhenti no. Iya siap bos aku ngono. Siapa nama? Percil bos aku. Lha ini naik apa kendaraan sepeda motor? Sepeda apa? Honda. Terus itu jaket pakai apa? Yamaha. Terus apa itu helm? Suzuki. Saman gak konsisten padahal komplit lho surat-surat aku ki. Mosok nek kok beda jaket karo montore ditilang. Mbah ora roh, pokoke wireng wonge gak roh aku sapa iki ra mudeng aku. Ya balesen to. Lho tak walesno aku dagelan kok. Mbok balesen. Jenengan nggih mboten konsisten Pak aku. Lho kok ngelokne polisi gak konsisten iki lho. Lho sampean lak nggih klambi seragam ngene iki jenenge apa? Polisi. Polisi to. Heeh. Lah nyapa kok nggih apa iki pulpen pilot aku ya ngono. Polisi kudune pulpene ya kudu polisi aku lho. Iki merek goblok, pilote merek pulpen. Ora ning ngono kene iki ramah-ramah, Dik. Ramah-ramah. Aku tas mlebu rene, wah polisi hebat. Piye? Polisi Kota Malang itu ramah-ramah. Tas teko, aku tunduk-tunduk. Halo, siapa kamu? Mlebu ayo aku. Sangke ramahe. Kuwi jenenge kereng. Heh, kereng to. Kereng. Ora tapi ramah daharan apa ning jero ae. Daharan segala macam komplit pokoke hebat. Wah, sangke polisi ya. Wong namanya polisi niku nuwun pangapunten nek dionceki. P O L I S I. P O L I S I P. P. Pelayan pengayom pelindung masyarakat yang setiap saat 24 jam melayani warga masyarakat. B. O. O, ora pilih kasih. Siapa yang melanggar hukum pasti dapat hukuman. Buat kayak tindakan. P. O. L. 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 Libas segala bentuk kejahatan di muka bumi terutama di negara kesatuan Republik Indonesia. L. Terus I. I. Inginnya selalu dekat dengan warga masyarakat. Contohnya bengi iki wayangan. Oh, wayangan, masyarakat iki cerdas. Iya. S S sikapku adalah pengabdian terbaik untuk warga negara kesatuan Republik Indonesia. Oh, yeah. Terus I yang terakhir. I. Ingat Pak, besok nangkap wayang lagi sama dagelan. Ngawur kowe rumangsaku. Ya ora oleh ngono lho. Saya itu cara anu lak seniman nom-nom lak wae dhewe dhek. Itu piye? Lha lak wae dhewe nuwun sewu. Saya itu no narkoba.
aku neng mlebu neng kaset nggone narkoba mah tak omongi. Heeh. Aku tekok Pak, Pak, narkoba iki asine teko ndi apa ro kowe? Pak polisine ngerti? Enggak ro. Asyik, narkoba. Apamu apa narkoba itu tegese apa? Narkoba itu narkotika, psikotropika dan obat-obatan terlarang. Cah paut ngerti nek omongan ngono kuwi. Lah nek awakmu piye? Narkoba niku asline malah teko Malang lho, Bos. Kok iso ki? Asline malah Malang rencang kula. Aja gawe-gawe lho. Mboten saestu. Kok iso kancamu iki piye? Wingi ing rumah sakit niku jenenge enek jenenge narko. Lah narkoba utawa narkotika iki apa neh narkotika malah silih kene Malang. Kok iso? Lah kuwi ngono ki jenenge narko. Heeh. Oleh cah nggonku cah Blitar jenenge Tika. Dadi narkotika. Ini asline iki cah iki lho. Iki rono aku biasa rono kuwi serabi enak. Narko rabi karo Tika. Jadi narkotika. Wih anak-anak ngono wis. Sampun, sampun. Nomor setunggal niku anake kembar niku jenenge Sabu-sabu. Oh. Nggih, niku kembar jaler-jaler niku namine Sabu-sabu. Sing nomor loro? Sing nomor si loro kuwi wedok lah salah jenenge Sri Ekstasi. Oh. Niku nggih. Nomor telu, Dik. Niku lak nomor telu kuwi jenenge Arjo kuwi, Mas. Arjo. Arjo. Arak Jawa lho, Bos, sing ngene terus talent. Sampun. Nggih, nuwun pangapunten awake dhewe main ning gone Polresta. Iya. Gue kalau pamernya Mas Percil ini nom-nomannya yang beling saya itu jadi Pak. Seorang seniman ngerti akhlakul karimah gak nembe sak niki nembe niki oh, iya. Bian sak urungnya awar kula sak urungnya ketemu dagelan pondok kados kula pondok bersalin ada bu omong nih kancane maksudnya awakmu lah harus munggah panggung mesti ngeten riyen kula riyen boleh mbok munggah panggung sak derekipun mesti ngeten riyen weh ngombe doping doping niku ben dinten kula arek munggah panggung ngeten riyen dadi karo munggah karo ngene tapi alhamdulillah saiki saiki wis ngene bos aku wis weh hebat nek ono-ono perubahan perubahannya lebih baik awakmu wis gelem salat wis gelem sembahyang sapa sing ngomong pindah galon luwih gedhi glogoke kowe blokok luwih penak. Mangsamu iki nang Polresta. Ya. Bapak Kapolres hebat rawuh. Bapak Khairuddin Habapaan. Eh. Hasibuan. Hasibuan. Ibu niku nek wedok nek lanang bapak. Oh iya. Jadi siapa jenenge? Bapak Habapaan. Hasibuan kowe. Hasibuan. Rawuh lho. Seneng budaya. Seneng bab budaya hebat. Ye. Memang nuwun pangapunten. Keamanan, ketertiban, lingkungan itu bukan hanya tanggung jawab atau tugas seorang Polri. Yeah. Tapi seluruh warga negara masyarakat itu harus taat hukum. Yeah. Dan harus menjadi polisi pada pribadinya sendiri-sendiri. Wow, Joko ya, ketertiban lingkungan. Contohnya, aku gak tahu aku ngomongin. Mulanya kayak aku, luan pangapunten. Sampai kalau dagelan, kalau tengah rumah ini kaya, termasuk keamanan. Lah kalau kan juga pesilat tuh, paling tidak. Apa iso gue? Tak diacok cengelmu tenan ku malan. Pesilat kula. Oh iso to sampean. Lho, dadi nek awakmu kok nuwun pangapunten kok kula niki mboten pamer, mboten sombong tunggal guru aja ganggu tunggal jopo aja nggodho. Lah, koyo bakul lobat ta kowe rumah saku. Nek silat nek Mas Percil adoh kalih kula. Oh iya iya iya. Lah saiki tak tes lho ya. Iki gampang-gampang ana. Oke oke. Mas iki enek dhuwit. Heeh. Pira iki? 100. 100. 100 ta. Tak deleh nang kok sirah. Iso demek sirahku dhuwit 100 sing lepek. Tenan apa piye, Mas? Lho, lho, Kediri kutane sing dadi nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluane nek menungso entute. Omongane, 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 omongane sepurane ngono kleru. Iso nyekel sirah entuk dhuwit 100. Iso nyekel sirah dhuwit 100 menjadi sah, menjadi milik Mas Percil. Ya rodok diodot to, Mas. Ya iki lek-lek dik. Ya, ya ngono. Gelang saran, Mas. Silakan untuk menjadi saksi bapak-bapak Mas Percil pegang kepala saya uang 100 menjadi haknya Mas Percil. Iso tenan Mas. Boleh dicoba. Okay. Ayo Dik. Ora harga diri lho Dik iki. Jurus apa? Jurus apa? Welut tapi digoreng. Nyekel sirah 100.000 Dik. Oke, sayang. Masuk. Hei ho ha wo oh, maling bisa ya oke okay. Wo oh, copet ini bekas copet ini kita silat tak pada kok iso pinter tuh zaman mas le silat anu kersane imbang bos kersane balen kersane imbang oke okay, silakan dicoba demo sikil seket mas seket seket iso demo sikilmu seket oke okay. Saksinya orang banyak. Oke. Demak. Sikile percil. Seket. Oke. Nyanya.
nyanya 50.000 percil. Oke, jangan panggil aku anak kecil. Kamu siapa? Aku adalah Siva. Urunya aku tuh gak ngomongan bareng ladusing ya. Hes ada tuh seketemu satu sewu lo. Seket bisa nyekel sikil mah aku. Nama sirah bila mau? Satu. Bati seket mas. Iya dap? Aku bisa nyekel sikil mulu dek, seket lah. Lah iya, nama sirah mau biar lah. Satu. Berarti bati seket toh. Lah iya, aku malah goblok. Lah iya pak, mulai memikir. Lah aku bisa ngomong dewe lo. Seket, aku bisa lah iya. Sama ndemok sikilku seket toh. Seket. Lah aku lah ndemok sirah piro. Satu. Berarti saya. Lah iya aku goblok. Ya kali aku jangkrik nang. Lah ilmu perlombaan nek kalah karo aku kowe. Oh, tenang. Pokoknya nek gak pinter dudu muridnya Pak Wasis. Lah kok iso? Murid dhuwit 150. Mah ora bali nopo. Iki ilmuku sing terakhir. Lah ku ngecep nang gone Banten. 3 tahun dek aku nang Banten. Nyecep apa, Dek? Dodol kerupuk. Oh. Kuwi apa iki? Tak tutupi blangkon. Syukuramu bakul cilok dadah. Mbok syukurani sing ngetren. Bocah nom kok bakul sempol. Iki tak sesuaikan maine nang Gok Polres. Dadi aku mlebu lho dikira komandan Brimob. Enak. Piye iki? Is sikile diketok ngono. Jimuk dhuwit tanpa nyenggol blangkon peken kabeh. Oke, siap. Lha piye to, Mas? Tanpa nyenggol. Wes, kemana? Lebih atau apa ya? Gak boleh menyentuh blangkon. Apa ya? Lo. Lebih ya? Oh, Raisa kowe. Contohnya apa misalnya? Saya. Oh, iya. Oh, jaluk. Oh. Bet semela itu. Sengerang hutan mau ikut. Semela bet semua ratu. Lemah abang nyimpang lemah putih nyingkir. Teko welas teko asih. Mbok welas mripate ilang selisih. Wes deh. Wes, baiki ning tanganku iki dhuwit. Wes e, dhuwit wis ning tanganku. Mosok ora percaya delok. Njimuk dhuwit tanpa nyenggol blangkon. Ah, uclok kuwian. Ngerti ya ngono ora tak jikone iki mau. Sing nyenggol percelek ya to. Nyenggol kok kowe salah ya. Kowe wong apa? Pengalaman kok ngono. Pengalaman apa kowe wong gendeng sisi kok rumangsa. Ora ngono ngene iki berkat pelatihan dari Bapak Polri, Dik. Lah kok iso? Iya ilmu ketangkasan. Lah ketangkasan ning ndi awak merasa apa-apa? Ngenyekmu iso apa? Lah aku sembarang iso no, Dik. Apa contone? Nyolong. Kuwi jenenge gak apik ngono kuwi. Oh, lah piye aku ora roh ae. Kemampuanmu lho tekan ndi? Lah tapi lah bulimbuk terus yogane nom-nom. Heeh. Lho, yogane nom-nom iki mesti pinter-pinter garapane mesti apik-apik. Ya tenan ta. Aku musik, Bos. Lah musik standar, musik sembarang saged lho. Musik diatonis? Niki ta? Niki ta campur sari ta? Ah. Lah cacah cethuk aku dredeg lho Dik kuwi Dik. Kowe kula niku biasa kalih palapas. Weh. Sontenno palapas. Heeh. Sore terus bengino sira. Heeh. Terus biasane no monata. Sak panggung. Oh ndelok kasete iki lho Mas, ndelok kasetene mobil lho. Kasete sombong lele. Lho, kula mumpung ketemu campur sari. Niki saking grup panti asuhan pundi kok. Kuwi campur sari kondang kuwi. G Mas ragame. Pakai G. Laku. Apa iso? Loh, aku lak ngenan gak iso aku. Aku nak ngenan gak iso. Pakai C. C. CO2TMO. Cocok. Hei ya. He he he. He. Oh. 30 menit bisa Mas. Oke. Alah aku apa. Pop. Aku di sini tanpa suara.
terus. Lah wis 30 menit apa urung lak wis tak terusne lak urung ya ora oleh. Lagune ngono, Dik. Dan aku rasa gon rap mau lo kita. Lah ya ada pelangi-pelangi. Ai bener iki. Alangkah indahmu. Iki lho, iki lho. Pasti iki lho. Saya tak menengok sik gare kelaru kowe. Ketoke basa sing kelaru ki mang kita. Kowe menengok sik Mas, basa Mas menengok sik. Ya ampun basa wis gelem rao. Pak basa enggak usah. Ada pelangi-pelangi. Lah iki bener iki. Alangkah indahmu. Dik, salah lho, Dik. Merah. Teh lagune caci lho, Dik. Ngene lho, jamrut mlebu paut mosok gak oleh. Gak iso aku sebab. Ngeten nek dipamerne teng Malang to. Mas pinter kene. Pinter kene. Ya kalah to nek karo aku nun sewu lho kalau mboten bombong mboten pamer tunggal guru juga aku tunggal jaba jeng kodho. Ulah bali tunggal budi aku lho. Ayo Mas CC. Lagune kuah. Aril Noah. Iya iya iya. C. Bisa ya. Terasa semakin berlalu, tak terhingga sepanjang masa. Tantem lu, tantem rusuh ya. Kuwi tunggale jamrut, pancen kesaingan suaramu. Tunggale jamrut, jamrut untumu pucet. Meneng. Wong genah lagune Aril. Aril Noah. Waktu terasa semakin berlalu, tak terhingga sepanjang masa. Ada cerita kau cahaya pelita bagi Indonesia merdeka. Jebule kelaru alung sindan-sindan iki lho. Apa iso preya minder betok awake dhewe? Apa nek to suarane ngungkuli awake dhewe? Endi? Endi ono suaramu kok gembreng keterak kucing no? Suara kaya ngono mbok pamerne kancane. Iki lho sindane 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 lho. Oke men to? Hitungan to pira-pira? Hitungan iso hitung 2 3 4 5 7 8 Nyenyak-nyenyak nesu iki kok iso nesu iki kok. Nesu ya apa? Wong koyo ngene iso mbok itung 3 iki lho. Iki ngono papat. Malah mbok luwi siji nek. Sindene. Nggih. Buli mbok Pak Kang. Komplit cantik-cantik kondang kondang tenan. Ora nolak. Cara daharan nuwun sewu. Iki cara panganan apa? Lha kuwi genah pizza no lho.
pizza dari Itali. Ya ngerti. Berarti termasuk makanan luar negeri. Ngeri. Menggairi seloloten kok, Dek. Iki pizza. Pizza. Tukune neng ya neng ngene kene ya ana Surabaya, ana Malang, mal-mal gedhe ana. Sing dar ya ndandaken. Sapa? Ya Pak Kapolres apa. Asik. Seneng apa orang ini? Daran Dek. Iki kebab. Kebab jajanan Arab, kebab Turki. Turki. Ini iki kebab Turki ya kaya ngene jlinyir ngono ya ngene. Iya. Tukune neng? Tukune? Tukune ya ning mal-mal utawa ning arep bakul roti. Bakul roti. Sing dahar. Lah ndake Pak Waka. Pak Waka Polres. Ya senengane sing cilik-cilik ngono. Sebenere Pak, sebenere ngono saya. Iki Dek, iki sih. Iya, iya, iya. Ya. Kok mbok loncati toh? Ora langsung meneng ta meneng wis ta meneng ngono langsung kok. Iya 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 iya. Dik cara daharan apa Dik? Nah aku wis genah donat. Donat bunder bolong tengahe, tengahe jlebret-jlebret ireng. Lah. Kuwi mesise. Meses. Meses. Itu meses. Iya donat tukune ning ndi Dik? Ya ndak-ndake ya ning pasar ana, ning pinggir-pinggir wong ngene. Sing dahar sapa? Sing dahar ya Pak Kapolsek ini senengane ngene-ngene. Monggo Pak Kapolsek dipendahar. Lagune lho suarane. Lah iya, iki Dik. Wah, lagu wis genah Dik. Kuwi jenenge lumpia. Hah? Lumpia. Semarang nggih, Pak. Semarang. Iya. Enek lomboke Jatil. Lah ya rono lah, Pak. Jirone cara tukune ning ndi? Ya tukune ning pasar rono. Sembarang ning dindi lah lumpia. Iki mesti sing dahar paling tidak Pak Kasat Lantas. Lah, ya ngono kuwi lah. Pak Kasat iki lho lumpiane. Iki Dik. Ndi? Sing kuwi. Kuwi rene. Nah kuwi sakmono kuwi lemper, Dik. Mosok lemper gedhi, Dik? Lah ya kuwi lemper sing bantet kuwi jerone apitik kok enak abone. Lah, sosok abone ireng, sosok putih. Abone akeh. Iya. Jerabut-jerabut piye? Dadi ancane suarane bareng vokale ya sok. Vokale bener. Ho ho ho. Iya. Tek tukune ning ndi? Ya tukune ning pasar rene. Kasat kasat es krim lah ndak kaya kaya ngene. Dek, wah iki. Baik Dek. Iki hamburger. Hah? Masuk hamburger. Hamburger. Tukune ning ndi tukune? Hah, nggih teng mall-mall niku. Mall-mall enak ya. Nyapa to susu tak idoni lho susu kuwi. Kowe polamu nyapa kuwi lho seneng-seneng aku. Lah iya. Tukune ning mall-mall. Mall-mall. Sing makan salah lagi kena dagelan lah iki. Aku bar pedhot di dahar. Iya. Ya, wis tak isi lah. Mbak Suli, Mbak Suli. Lucy. Lucy. Lucy ya. Lucy Brahman. Iki jenenge Molen. Molen. Molen pisang. Molen pisang. Cilik duduk lah molen pisangnya mesti gedhi. Kayak gedang iki gedang ambon namanya. Enak tukune Dik. Ya tukune ning pinggir-pinggir dalan ngono kae. Nggih, pinggir dalan niku wonten kathah. Iki paling tidak sing dahar iki Pak Kanit. Iya, iya ya ora masalah lagi lebih ora apa-apa. Wis entek jajane habis. Cek sitak, cek sitak. Wah, kuwi opo Dik sampe iki? Entek wis. Cek sitak lho, Dik. Ya nek nek nesu mangani kabel malah bar. Heeh. Kudu adil kabeh dicondro kok. Kabeh kae apa Dik? Apa jajan apa lah gelem bikang gelem ra gelem ya kuwi napa bikang sing apa kowe tar lojo tetep kapien lah apa ta kuwi bikang anu apa tempe bengok apa lah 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 panganan apa tempe bengok ora ngerti wong kene bikang lho masak bikang ya sembarang lah apem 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 mas apem apem atek gorenge gosong ngono model iya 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 apem lah ndak apem sing mangan sapa Dik ya sing gelem sapa kono Dik lah takokne kancane kowe kaya genah kabeh wis dikeki sing ngurung dikeki mbok bile sinten bos Nur Mbak Lusi Rumiyin oh sih ya diatur jemen sing jaipong Harry Potter. Sugeng dalu Mas Kangko. Sugeng dalu Mbak Lusi Brahman. Matur sembah nuwun lantaran panjenengan kula saged dipun timbali wonten riki. Yo nggih sami-sami Mbak. Yo kula panjenengan lak nggih seniman. Sami-sami berkesenian bersama-sama dalu menika bergabung wonten ing Polresta Kota Malang. Oh nggih, lak nggih sehat kemawon to? Nggih sehat alhamdulillah. Wong uripne lak penting sehat to Mbak Lusi. Nek sehat awake iki nyambut gawe yo wis ora ana gangguan. Oh nggih, semanten kulo nggih ngaten Mas. Matur sembah nuwun dalu niki lantaran panjenengan saged sowan Bapak Kapolres beserta Ibu keluarga Polresta Malang.
Komplit dalu menika sing kepareng rawuh. Komplit bapak dan ibu pejabat masih kersa berkait dalu niki nggih Mas. Acara setahun sepisan yo kudu dileki lan tirakatan bersama-sama. Oh, inggih leres menika. Ya matur sembah pun kangge diparingi rezeki kakak dadak udan barang nggih. Cek iki lho, Cek. Matur sembah nuwun. Kaget aku wae. Aku kaget wae. Celandaan. Lah kono mundur-mundur lho. Nek kancane ning mburi kok ngene-ngene kaget. Salah kowe lho sing salah mampak ning gon ora iso. Mbak Lusi kudu ana ketegasan sampean. Ketegasan Mbak Lusi. Dipiari ukeh mirsani. Jangan sampai harga diri dijatuhkan oleh ini. Aku kaget. Ngapa? Lah sampean mundur-mundur lah kene aku dingene kok kaget ngene lah kok kono ngene. Rene, rene. Yo mangkring. Rene, rene, rene. Purane sing jelas ini saksi Pak. Ora ngerti ya. Laporne masuk awakmu. Masuk we. Kowe gak ngerti ya iki ya. Nek gak salah KUHP pasal sampe nek tak SMS. Iya iya iya. Rene, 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 rene. Awakmu ngerti apa ora aku mau lagi matur karo Pak Dalang. Nyapo aku ngene-ngene kok kowe ning mburiku nyapo he? Ora. Kowe kok ora sopan kowe? Ora, ora. Kowe merendahkan sok orang perempuan. Kaplok nek kaplok ngono ae. Kaplok nek ben kapok. Melecehkan aku iki nek bapak dan ibu polisi. Ora mbak sopan. Bapak ibu-ibu wan. Ora ada sama ngono. Lah aku kaget aku dingenekne yuda ta akhire sampeyan tak mangkring. Sopo aku ora? Lah mbok enek-enen aku. Ora. Enekno. Lah lek aku ora ngono lho, piye sugeng dalu Mas Kangko pripun kabaripun? Selamat malam Bapak Polres. Kesopanane wong Jawa iki koyo ngono. Pripun Mas? Yo ayo ngono. Mbok biasa ae ngene, ora usah ngene lho. Kabaripun pranggih sae to Mas? Loh. Nyabet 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 pripun ngeten iki dicontoh pranggih hawon sae. Ya oleh ngono ning ora usah diungkek-ungkek. Sok wis ngono. Lah sampean ngene. Lah sampean ngene-ngene ae. Kuwi memberi contoh tapi karo bocah-bocah generasi. Pancen yo lagak legane. Lah ya apa nek aku ngomong Sugendalu Mas Dalang pripun kabare? Selamat malam Bapak Kapolres. Pripun kabare? Raya duka ibuke. Lah kok terus Pak Kapolres ngene lho Mbak Lusi dadi lak. Lah kono ngono. Ngomong sing tata krama yo ngono kuwi. Kowe aku wong Banyuwangi lho. Pak wong Banyuwangi nyapa? Mangsamu apa? Tak warai Dik. Heh? Tak warai wae. Kono nes pedi kok. Wedi-wedi wis ta, tak tanggung pokoke. Iya. Rumangsamu apa? Dikira kaya pinter-pinter dhewe. Kaya pinter-pinter dhewe. Aku meneng mbok kira wedi. Aku meneng mbok kira wedi. Aku kelas Banyuwangi. Aku Banyuwangi. Godange santet. Wetengmu tak santet. Leng tak iseni radio, tak setel palapa koweri bingung iki. Jadi ben wedi Dik, ben wedi Dik. Gayamu apa to lus-lus? Gayamu lus-lus. Celok lus bulus. Celok sibusi awakmu iki. Ora penak. Kira aku wedi, dikira aku meneng wedi. Sepiro bantre playu? Sik banter playune jet. Sepiro kandel kulit? Kandel kulite teng. Roti-roti. Kelemben-kelemben. Saiki saiki. Biyen-biyen. Tinggine muga amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumani. Ngomonge digenahne, Bro. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Mangsamu apa? Mangsa. Ora mageri. Ha iki lho, Dik. Nyeklekno gapit. Ora nyegeri. Ora duwe dhuwit. Pok ra kowe. Kok kowe kuwi? Kampleng-kampleng dira panas kowe ya Dik ya. Heeh ya. Mangsamu dikira aku wedi. Dikira aku wedi karo awakmu. Srandale guwak ngidul. Bakal lewe dhewe kumpul. Srandale guwak ngulon. Bakal lewe dhewe kelak. Wakto Pak, tisandalan. Kuat moto, kuat ati gron jalan. Rungokno, rungokno kupingmu kaya ayu-ayu dhewe. Ya ya dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Lho kleru kuwi. Kleru wong e ben wedi. Lah raiku kaya tungkak iki piye to kowe iki? Wong e ben wedi. Mandak raiku kaya tungkak. Gayamu tok. Dik sing lho. Iya ya wis tenang ta. Agustus Januari. Aduh mentok kowe iki. Harian. Putus enggak putus. Putus enggak putus hari ini. Dunia tidak selebar katok kolor. Daun kelor, daun kelor. Alah, ora serok. Lah iki lho tak dadi sing iya ya. Ora serok, ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kentel, ora doyan. Iki lho gambarmu. Hah? Dek. Apa arep arep nang Dik. Wong lanang Dik. Malang krek Dik, malang krek Dik. Sikil begagah mlaku etek-etek-etek. Ora serak, ora sotel, ora wajan, ora melok, ora kentek, ora doyan. Iki lho gambarmu. Bali. Piye? Baleni nek. Eh? Ki. Kok kualik nyapa? Ayo Dik. Lho, ndi bocah iki?
kaya lanang-lanang. Kaya lanang-lanang model, modelmu kaya pamuramember. Pamuramember. Raimu mlumpuk. Raimu mlumpuk. Irungmu nyeprok. Irungmu nyeprok. Kupingmu mingkuk. Kupingmu mingkuk. Rupamu kaya diesel putu. Rupamu kaya diesel. Wah, sengkuni repot iki nyapo. Kowe marang kok kene nyapo bian rene lho. Kowe golone sapa ta kok? Kowe iki rumah sapa? Rumah sapa apa, he? Waduh. Oi, kaya ngono kuwi kok tanggung jawabmu piye, he? Rumah sapa apa? Kowe ngelokne aku seorang wanita melecehkan seorang wanita. Rumah sapa? Ati kaya ngono kowe lara. Kowe kuwi apa? Kok malah kowe sing ngkeh ngemuk-ngemuk. Kowe iki memanfaatkan aku. Ben wedi, ben wedi. Ben wedi ya? Eh, masamu. Aja ngomong atiku lara, biasa kae wis. Ati ya ora ora lara atiku. Masalah. Oh ya, malah memanfaatkan keadaan. Iwangi sampean aku. Dadi adu-adu, aja dadi sengkuni. Lho ora kuwi iwangi sampean ngiwangi sampean iki lho. Rumahmu kuwi iki. Apa dilecehno karo aku isine ibu-ibu pejabat, ana bapak-bapak polisi. Rumahmu. Orang aku isin nek maksudku ya aku karo sebagai kanca tak. Gitu ya. Golek bolongan. Golek bolongan. Kok apa? Kecil malah ngicing-ngicing lho rumangsane aku darai. Bolongane ra. Ora aku ngewangi sampeyan. Ngewangi apa? Lah awakmu ra ngene kok. Dinteni. Dinteni ra ngene ngene lah aku ra iso ngene no akhire. Lah rumangsamu angkon piye, he? Ya ora. Ora ngopo aku karo sampeyan. Ora, ora. Kok apa-apa ora kebeneran. Modelmu kaya rumah sapu aku. Iki yo ngecek. Ora apik kaya ngono. Ora apik delok kaya bapak ibu pejabat sapu. Ora diseneni karo anakku Bang Ranajar. Aku isin ora ora. Sori sori. Ora ora ora. Ora dolanan aku joget. Kowe arep ngleteni aku meneh. Ora Mbak, ora Mbak. Sepurane sepurane ya. Sepurane ayune kaya ngene ya. Sepurane sepurane simasan ponorogo dik sate ayam. Ya Mbak ya. Mbok. Syukur nesu. Oh ya ora entuk ngono kuwi. Ora pareng ngono kuwi. Ora pareng. Matur ni apa? Duh, tak tunggu apok tenan kowe. Nyapu sembuh ngemek ni lah. Lah kowe kok ora rancang cepet ngono. Mbak anu napa niku niki tentang. Ada Dek, Dek, Dek. Nggih. Wonten keluarga besar Polresta. Nggih, niki acarane ajaten. Menang. Iki ngomong serius, serius. Dalam rangka Hari Bayangkara. Selamat dan sukses. Semoga polisi tetap sebagai pengayom masyarakat bisa menjadi kebanggaan masyarakat. Iya. Napa? Ora tepuk tangan. Napa? Napa iki mau? Ora. Napa? Eh, mbok ngenekne aku nang kene kok. Ngenekno. Lah, enten iki sowi ta. Eh, ulang tahun Bos. Ulang tahun. Sudah mengucapkan yang ke-71. Yang ke-71. Ucapne mau lho. Sampeyan wis mengucapkan. Oh, sudah. Niki diaturi napa nuwun sewu Bu Mbok. Nggih, naturi mbang kembang. Kase Mas Percil. Lah niki panen pengendang dari Banyuwangi wonten Jawa Barat wonten saking Jawa Timur wonten telu wong sekolahan kabeh. Wong sekolahan kabeh ditanjakke. Nggih. Ngaturke panglipur. Siap. Untuk memberikan hiburan kepada Bapak-bapak Polri dan masyarakat. Siap. Kena nggih tombo kesel, Mbak. Nggih. Nggih. Menika wonten pamundhut kuatrah. Nggih. Napa, Pak? Nggih, menika wonten lagu ciptaanipun Gombloh Gebyar-gebyar. Wah, sae. Indonesia merah darahku ngono kae ta? Nggih. Nadamu lho. Nadamu ki apa? Budi tulangku. Ugi wonten pamundhut caping gunung lingsir wengi kalian perahu layar. Siap. Masuk. Niku napa saged tok. Nggih, napa Mbak Lusi sing kira-kira dipinangani. Niku ki wonten nyawatan to. Iyo to. Eta. Maca, maca ora? Lah. Ajakne. Ngejak dolanan tenan. Gara ngelung netok itu tau. Ya dolanan nek, ngejak guyon nek. Ora nek tulisane dikekne lho. Balik lho. Lho lho. Ya ampun, balik. Iya tapi dia mau terus ana. Hati-hati. Cek lo cek. Wabarakatuh. Assalamualaikum, sik tok nyok mah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru, Bu Guru bilang didengarkan ya. Assalamualaikum. Kok saleh malah salah nek Pak Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Loh, kowe rono lho, kowe iki rono. Iya, parake ning rono lho parake. Bapak-bapak hadirin. Bapak-bapak lho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iki sama apa gak? Niki. Uhut. Uhut. Kon niku iso maca apa gak? Itu dhewe wacanane. Kan Jawa iki. Waca iki sing dhuwur dhewe iki. Sing ngisini sinar dunia. Eh, kuwi merek kertas ya nyolalah ya. Masyaallah jane lulusane opo kok ya. Ya iki lho kena. Iki tok sing kena. Nah, iso ora maca ora? Enggak. Selamat hari ulang tahun Polri. Napa? Oh bener. Bener kok. Apa, Mbak? Ndak ngotenen ngumpuk ketak nek aku. Selamat hari ulang tahun Polri yang ke-71 ya. Sugeng dalu kagem ki dalang ugi rombonganipun. Gending oh nyuwun gending. Kula badhe nyuwun gending serampat ingkang mbeksani Mas Percil yang cakep. Mas, makasih, makasih kayak gitu. Lah, tulisane cakep ki ndi gak ana. Mbak, tak tambahi dhewe. Oh iya. Mas Percil yang cakep tapi sayang irunge mekrok lho. Lho, man lho. Hapusen tadi irunge mekrok ne. Irunge mekrok. Jogetanipun Mas Percil saking damel gayenganipun penonton. Kalih nomor kalih caping gunung. Gending utawi lagu menika kantun Bapak Kapolres Malang ugi jajaranipun mugi-mugi tiap ulang tahun sakit wayangan, amin. Nyuri-nyuri budaya Jawi, Bapak kersanipun boten ical. Semoga Polri tambah jaya. Saking kulo pandemen wayang kulit semoga dilayani Mas, Mas Agus Acil. Siap. Nek selamatnya lah ampun mau. Sampun. Sampun, militan. Namanya kantun caping yang gunung.